iki satenane takdirku sing jawabke tak ngombe ta sliramu beda ati beda lambe Mas suwe ra ketemu kok bareng ketemu kok jenengan bengek to apa kok bengek lho suarane anu yo maklum ya Dik yo teh kok Dian kalau mampir tak ceritani lah kok Dian kae mulai saka nggonanku subuh kae terus tenan ngono ki nyanggonku ngopo Ngapa? yo ora nggawa apa-apa gur nggawa ndas tok rokok wala lah rokok ora buntet dia sepengi lah Dian wangi-wangi jangkring ngono wis titip saran lho lah Dian wangi-wangi ning griyane jenengan apa aku rapian karo Dian ora sayang karo Dian iki wis purek meneh Yan kok wangi-wangi dolan gone Petruk iki astagfirullah ojo tibone lho ya anu wis waras lho ya wis kadang mati rasaku ya dipendem apa nih dipendem wis mati lah ya awakmu ki tak pendem Kang Mas rungokno tangisku tambah apa becike kowe lunga saka uripku anu nek joroke sing kanggo sikil gris tekan kono ya mula ndak wong ki maem ki sing akeh wis akeh pangan cacing kowe wis bedino akeh aku ki mangan ki malah nggone tanggaku barang tak pangani kok ayo paribasan ngranggeh Ngrangkeh apa Kang Mas? lintang kae lho Oh. ning angkasa lintange ngangkasa kowe tega gawe lara marang tresna Iki wis dalanku pilihane wong tuaku sepurane yen gawe lara atimu oh atimu muntir rono ta Dik ati kok kene iki kok aneh pindah haluan ayo pupu sing nelongso Nggih, 3G bareng Production. 3G Production. Sayang. Mas kebablasan Mas. Mas. oh wis pas sampe Sana mandek kene malah bablas ngono. kedobel Ya, Bapak mau nyanyi, Bapak mau nyanyi. pada nyanyi waduh ya monggo Bapak Luar biasa. Jumeneng Bapak monggo. Mriki Bapak. Asik. Juragan chicken lho iki. Sesek ning jero dodo pancen lerakake arep kepiye maneh aku wong ra duwe aja selak batinmu marang kahananku Kang Mas ini Bu pupusan rasa tresnamu. Terima kasih ya Bunda ya. Asik. Wis kadang mati rasaku Mas rungokno tangisku becike kowe lunga saka uripku
kula niki, Bu. Kowe ora duwe aja selak batinmu marang kahananku Mas pupusin rasa tresnamu Cici loro sekali lagi Cici Boranja. Goyang Pak. Asik. Bolo Dewi Audio atau Mobi Multimedia. Terima kasih. Anasan Dika. Sikat yo. Seseketing jero dodo pancen larangane aduh arep kepiye maneh kowe wong ra duwe aja selak batinmu marang kahananku pupusin hayo asik
Terima kasih Matur Bapak. sembah Pak Masya Saryono. Allah. Ternyata Sampun suaranya Bapak. Terima kasih nyawiji. atur nuhun Bapak. Terima kasih berkah Mas aku barokah. nek ngene iki dadian